Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa siswi kelas 5A B lan C. Mugi-mugi pinaringan kesehatan saking Allah Subhanahu wa taala. Kepanggih malih kalian Ustadz Adi wonten piwulangan basa Jawa kelas gangsal. Wonten ing enjang punika kita mlebet bab 6. Halo, sore-sorehah kelas gangsal A B lan C. Muga-muga para siswa pinaringan kesehatan. Kepanggih malih kalian Ustadz Adi wonten ing piwulangan basa Jawa kelas gangsal. Ing enjang punika Ustadz Adi mlebet piwulangan bab 6. Piwulangan bab 6 ceritanipun tentang cerita legenda dening Ustadz Adi. Ing enjang punika Ustadz Adi badhe piwulangan babagan cerita legenda. Cerita legenda yaiku cerita kang ana gegayutan marang dumadine sawijine panggonan utawa dumadine samubarang. Cerita legenda mesti duweni pesan-pesan sing arep diaturake kayata pesan kebecikan kang kudu ditiru lan pesan ora becik kang kudu didhawuhi. Tulodo cerita legenda yaiku Sangkuriang, Maling Kundang, dumadine Danau Toba utawa Rawa Pening. Jadi dalam cerita legenda di bab 6 ini Ustadz Adi akan menjelaskan terkait cerita legenda. Itu adalah cerita yang ada di suatu tempat yang menceritakan suatu tempat atau cerita tentang kejadian suatu barang ya, jadi atau orang ya, atau kisah sebuah nama pulau, nama dan sebagainya ya. Biasanya di dalam cerita legenda itu punya pesan yang akan disampaikan atau amanat ya, amanat yang harus ditiru atau tidak. Contoh ya, tulodo itu seperti kisah Sangkuriang yang ada kisah-kisah yang memang amanatnya boleh ditiru, boleh harus atau boleh untuk kita tiru atau kita harus memang menjauhinya. Maling Kundang lah, itu berarti kita harus menjauhi. Badhe belajar atau sinau babagan sanesipun nggih punika ngringkes cerita ing bab derengipun sampun dipun bahas mawi Ustadz Adi tetap badhe review sekedhik nggih. Oke, cara nggawe ringkesan cerita kang runtut. Ingkang sepisan diwaca teks cerita kanthi tenanan. Kang nomor kalih nggoleki isi bakune cerita saben alinea. Kang nomor 3 didapuk dadi cerita kang genep. Nomor 4 bakune cerita biasane ana ing tembung awal utawa akhir. Oke ya. Cara kita membuat ringkasan cerita yang bagus, yang pertama coba dibaca teks ceritanya dengan sangat paham ya. Yang kedua, coba para siswa goleki isi bakune cerita saben alinea. Jadi di setiap paragraf atau alinea itu pasti ada isi baku inti ya, inti dari cerita. Yang ketiga, setelah dapat isi inti cerita atau isi bakune, coba dibuat menjadi cerita yang
benar atau yang lengkap ya. Nah, ini intinya atau bagune cerita biasanya ana ing tembung awal utawa akhir. Coba tulodo gawe ringkes cerita. Coba para siswa nyimak tulodo video saking Ustadz Adi lan nyimak buku paket kang ana ing halaman 90. Banjur digatekne kanggo ngerteni carane ngringkes cerita. Coba iki contohipun utawa tulodonipun, baru klinting iku arane ula kang gedhe banget. Dheweke lagi mertapa ing alas gedhe lan wingit marga didhawuhi ramane yaiku Pandhita ing Telamaya. Anggone tapa wis ana 10 taun, mula awake wis lumutan lan wis dituwuhi wit-witan. Coba kita cari untuk isi bakunya dari alinea ini ya. Jadi alinea ini terdiri dari beberapa tembung ya. Oke, atau beberapa kalimat kalau bahasa Indonesianya. Oke, kita cari di tembung pertama yaitu baru klinting. Nah, itu ya yang pasti subjeknya. Kemudian ulo kang gede banget. Oke. Ya, ini sudah terdapat ya di tembang pertama. Kemudian tembang kedua, dheweke lagi mertopo. Nah, ini ya dheweke lagi mertopo. Dheweke itu kembali ke baru klinting mertopo. Ini agak kurang geser. Kemudian ini anggone topo wis ana 10 tahun, mula awake wis lumutan ya. Itu ya, jadi nanti jadinya ringkesannya seperti ini. Baru klinting iku ula gedhe kang lagi mertopo. Anggone topo wis ana puluhan tahun nganti awake dituwuhi lumut. Oke ya, paham ya? Coba. Oke, tugas siswa untuk anak-anak sebelum ke tugas sudah paham ya untuk penjelasannya. Jadi anak-anak pasti sudah bisa. Oke, tugasnya adalah 1. Maca cerita legenda naga baru klinting kang ana ing buku paket kanthi swara banter. Ingkang nomor 2, coba diwaca bola-bali supaya para siswa paham apa maksude cerita ing dhuwur. Nomor 3, coba critakno meneh nganggo basa pakulinanmu dumateng keluarga ing ngarepe bapa utawa ibu. Oke. Ya, matur nuwun. Cekap semanten piwulangan saking Ustadz Adi wonten ing enjang punika. Mawi wonten pertanyaan saged japri langsung dumateng Ustadz Adi. Sekian kita akhiri dengan membaca hamdalah alhamdulillahirobbilalamin. Sekian akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.